Mbak, dandan cuantik ya Nendi. Lah aku kok seleb kok. Salam. Seleb. Aku mbok-mbokne wong jiko. Jiko kok nggo ngopo? Aku tunggal. Masak apa gimana, Mbak? Masak apa? Masak iwak. Iwak apa? Iwak tikus. Kayak kita mau kah banget kok. Memane mati kowe diam wek enak. Blekar piye? Arab. Tenan? Niku dimbok tekke. Maksudnya? Ayo dintek saene nge. Saene iki piye? Ayo kan komplit. Apa nih? Eneng telek. Eneng wulu, eneng balung. Lah nek ora ngono kok ramane man barang urip kok dipateni. Yo. Ono. Goleke kanca colong ae. Wah, itu kanca elek. Aku ngerti nek keluarga lek kanca ala apa ke Pak Lurah.